yang sabar ya Tris, udah susah. Bila ada sumur di ladang, bolehkah kita numpang mandi? Jika umur kita panjang, pasti dipertemukan lagi. Iya lek karo sing nukur ade belek nggih sate. Cangkemmu lho, Dut. Boleh juga perasaan Sutresno. Bocah nangis iki lho. Ya cangkemmu dhewe wis ora duwe perasaan. Sutresno iki jenengku asli. Nyapa kok mbok tokne wedhus? Oh iya. Jenengmu nak bintu Sutresno ya? Sorry, Dut, sorry. Ngapa? Kowe iki mang arep nandi, Dut? Gak nandi-nandi? Malah aku terus nang pasar ya? Nyapa ning pasar? Tak dol kan, Dut? Beh, kleru iki lek dusmu mbok dol ning pasar, kowe engko kenaan calo, kenaan blantik urung pajeke pasar. Aja banter-banter krungu Sutres lho. Maksudku ya dia, lek dusmu pasarane 1000, lek mbok dol ning pasar kowe engko gak sampe 1000 payune. Lah dol wedhus nang pasar mosok nang warung kan, Dut? Ya ora ngonone to, Di. Adol wedhus ya, lek kakean dalan, duitmu engko kelonge akeh, mending langsung dolen nang nggone agene. Wong agene ndi aku nggone gak ero e. Kok slamete aku mung liwat kene, tak terne apa piye? Didol ning nggone agene. Aduh apa cedhek nggone? Ya ora adoh, ya ora cedhek, Di. Wis pokoke lumayan lah. Piye to? Kok bingung aku. Ora adoh tapi ora cedhek iki. Wis terno lho. Tak terne tenan. Ya iya to, Dut. Kan wis sing ro nggone. Lah tapi lek saiki aku sik repot iki. Aku arep ngeterne Dik Noni blonjo. Lah jerimu emang gak nyandi-nyandi. Wis to sing tenang, tak bagi kowe engko. Lah, lek ngene ceritane ya sudah lain, Di. Bagai pira aku lho? Tak wis 100 engko. 100 kok 100 to, Di. Dosmu engko lek sudah dituku pelangganku engko payune mesti dhuwur. Dhuwur tenan apa ora? Iya. Wis nek payune dhuwur tenan, tak bagi 200 kowe. Piye? 200 tenan? Lah lek ngene aku gak sida ngeteni Dik Noni blonjo ora masalah. Kedhe yo panggah Dik Noni apa silit kuwi. Piye to, Noni bendina iki ngapeli aku, Di. Ngapeli apa? Rumah sama aku apa ora roh? Wong nang omahmu lho, jiko jajan apa ora? Masih jiko pesenan jajan tapi kan panggah nyawang aku. Wis ayo ndang diterne dose, wong engko selak metu. Kadang wonge lek kirim wedhus nang luar kota barang, ngono. Iya no. Kula nuwun, Bos, kula tak gawane daganganmu.